teko riyen nih, mimi riyen, mengke mriki malih. Lagune buta-buta galak, nggih. Yo. Masa ya dong ya?
bisa kasembatan atau jadi jelas ada kasih matur suwun Mbak Bokel Ridho ayo Pak Desa ini jelas nada serap tujuh jantung motor Raja Wali Ompret Audio ayo Mas Ridho sayang umpama sliramu sekar melati Mas Pur aku kumbang di Damsari umpama sliramu mergi wong manis pun kakang bakal nglewati Imponya gimana Pak D? Pak Desaimin imponya gimana Pak Desaimin? sing ngersake ibuke kok ya. Iya jare Pak D sing tanggung jawab. Iya makane kuwi imponya. Infone Pak Desaimin monitor 86 Kijang Solo Bandung. Mas Ridho sini Mas Ridho. Belum habis Mas Ridho. Asik.
Rido. Mas Rido ki lakone kok. Nyadine Mas Irlan. Oh iya. Heeh. Ya Allah. Mulane ki ning cara ketoprak ngono ya Sultan Hadiwijaya. Niki. Role. Heeh. Baguse gantenge lho. Heeh. Nek iki sangkunine. Sengkuni mbahmu disko. Sengkuni ki elek dhewe sak otake. Lho jajalan. Iki baguse. Ah. Nek sangkuni bagian apane? Kowe anake Sengkuni. Luweh. Anu kocloke luwih nemen Sengkuni. Anu. Iya, anak iya. Ayo Mas Rido kita habisin ya. Nano. Nalikan Jelas nada cok. Mas Rido. Benowan Bunda Sakimi. Saimin. Oke Bu, Boyolali toh? Siap, Nogosari. Ayo Mas Yono. Jelas nada. Keyo, otak kentil Mas Ri. Sini Dedek, ikut joget sayang. Yuk, joget sayang. Ayo sini sayang, joget dulu ya. Pengondi kon ku golek Muter Mas. bote kepengin kono nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati wah Jelas nada. Anjen ngerti. mbok yo padha padha sing prasaja wah aja gawe kelo ati aku ora bakal kondeli. Pemirsa YouTube yang Anda berada di mana saja, nggih. Tanggal 27 September penyanyi pun Mas Yono badhe berkahi putri mantu nggih Pak nggih. Alhamdulillah mungkin tanggal 27 September dipersilakan untuk rawuh memberikan doa restunya pada Pak Yono dan keluarga besarnya. Oke. 50 Mbak Yono. Ono ae. Tambah celamitan ya. Aku baru cilacap ki lho. Biyen ki ra ngene iki. Ininya ganti. Sambar gelap ning segara anakan ki lho. Kaya ngene. Spesial Mas Yono PKM Seragen bergoyang asik.
balaskan ninggal katresnan spesial buat keluarga besar Boyolali, Nogosari dan sekitarnya. Waduk Bade apa stasiun balapan nggih. Iki balaskan ninggal katresnan saya ya Mas. Terus stasiun balapan. Nando. Koyo ngene lelakonku pilih opo yen mati Ninggal katresnan iki. Balulu maju. Boyolali bergoyang. Spesial Mas Yono. Seragen bergoyang. Gendong kemana-mana. Terima kasih banyak Mas Yono, Mas Rido. Ayo Mas Rido, Pak Desa Imin, Boyolali Bu Sri. Kurang opo aku iki dadi wani. Orang semo. Kurang opo aku iki nggonku tresno. Nendatane sliramu dadi mung gawe kelas hati. Bojoku apa bojone
iki dadi wong priya Hei, orang apa aku iki gone tresno nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani Salam olahraga. Sliramu jejer dhewe andong tresno ngumbar nafsune asmara lali aku jelali wanita liya wis piliya dadi bojoku apa bojone wis piliya sayangku apa dheweke ora bali mung gawe selane rasa tresno sliramu ora bisa jaga Tarik jaba, tarik jeruk, tarik jaba, tarik jeruk, tarik jaba, tarik jeruk, tarik jaba, dadi bojoku tarik jeruk, apa bojone tarik jaba. ora kena ditambani sudah naik ini. lorong asmara Tak berapa nyuwun pinten. Ayo yo, jelas nada. Ini Mas Rido enggak ada nadinya. solo riwayatku ini wakil wene sapa Gusti tansah aparna dadi rodo usata taas moro Cair. Mas Rido masih ada enggak? Masih banyak Oke. enggak? Coba Wong lihat, sakmono- coba lihat di Wong sebelah sakmono mana. gede ini lho. Ning ngarepe kok Mas Rido, Mas Rido. Aku nganti Garangan.
tolong Mbak Ida. Mas Moro. Ternyata Mbak Eva gilani loh. Arep ngomong muni apa? Muni apa? Ya. Ya, masukin Gil. Nano nano Aku nano. Es terus, es terus. Matur suwun permintaan dari Mas Ri, spesial kanggo Mas Mamo sing duwe Simpang Sri Bawono ki dulur. Jelas nada. Ayo Mas Ri. Duet karo Lulu. Asik. Mbak Saime. Hey, ah. Kelingan marah. Oke. Hey. Oh, rasane hati. Sayange wis duwe bojo. Wis kebacut tresno. Rasane hati, rasane hati. Hey,
tunggal ning oyo. Ratu ati sawiji Senatu apa tak lakoni Monggo mak lebokke lho Pak, lebokke monggo. Sabdo pandika ratu Jelas nada yo. Raja Oli Audio kerawatan jambang lagi. Sikat ya. Oh, bagus kan Godho ati Wey ah. Wey ah. Napa niki? Sampun. Stasiun balapan nih orang. Sabtu pandita Sai. Ah. You go. Sai. Hawi mau. Stasiun balapan manut, oke. Pokoknya ini di stop sih, terus Mas Surono ini dikai kelangenannya stasiun balapan saya ya Mas. Satu
riyen nggih. Mas Ri, Mas Rido. Bersama jelas nada. Suara satu, suara dua, suara setan. Saskia asik. Ayo Bu, joget Bu. Pertemuan yang ku inginkan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan dan ternyata bukan khayalan. Karena perpisahan kini telah terobati, kebahagiaan
speaking. Dek Saskia kelas berapa Dek?